Iya. Paling ajeng menika Mbak Evi, lajeng Dino Caca. Walah, Evi ra toleren Pak niku. Oh, bunderane bunder kabeh. Nggih. Besok dinaik nomor punggung, Pak. Iso-iso sesuk tanggalnya 32 barang ngono. Kawe tanggalan dhewe. Ayo. Bola kae. Ora apa-apa. So. Sugeng rawuh Mbak Baut. Lho, kosek. Dereng. Awas. Yo. Yuk.
Ayuh Ronggo Mustika yo. Oi. Oh ya oh. Sumangga ing yuda sang satriya tama natapi ingkang sumpah prajurit nadya hambela bangsa nilata ingkang wonten Brataretna kusumaning bangsa. Oh jos. Ing yuda sang satriya tama natapi ingkang sumpah prajurit nadya hambela bangsa nilata ingkang Ya jos. Oh.
berpasang-pasang riang dan gembira menari bersama. Ini tari-tari selendang. Ini tari-tari selendang. Ayo yo. Ha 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 Ya Tuhan dari Jakarta saya menyanyi, ya Tuhan memang sengaja untuk menghibur hati yang lara. Sikatnya Kicir-kicir, Apa? ini lagunya. ini lagunya. Lagu lama, laguan dari Jakarta. Saya bernyanyi hanya memang sengaja untuk menghibur Anda semua. Oh ya, selalu ya, ya, ya. Ya oh yes ha ya oi yo o ya o sos os lo Ricik kupricik krimi sewa saka sedela mate bapak dewa saka nyokake
Ayo Mbak Baut. Ya yo. Aha Yuk. Yuk. Yoi. Apa? Jurat. Jurat malam. Jurit. Oi.
kan terkenang selama hidupku. Biarpun saya pergi jauh, tidak akan hilang dari kalbu. Tanahku yang ku cintai, engkau ku hargai. Walaupun banyak negeri ku jalani, yang masyur permai di kata Cik. orang, Bismillahirrahmanirrahim. tetapi Sukmo mancing malang rogo. dan rumahku Kanthi para-para ingkang sampun di sana laku nadampingi merasa para-para senang. penari Bidodari Sekar Kemuning. Yun donga pangestu mugi tansah Gusti. Ijabahipun dados panuwun panjenengan sami. Awas. Bu. Ya, ya, ya. Bu.
Saha Mustika. Ada Mbak Baut, Ada Majuran, Amelia Nandika, ada Feni Puspitayo. ada Comel, ada Fendi. Yo, gayeng tenan buriki. Tontonan ya le. Ndi ngono lho ya. Mbak Baut, Apa? gumyak yo Mbah. Lagunya tontonan. Mbak Amel, Piye? gumyak yo Mbak. Oh, tontonan. Ya ampun. Mau wis sak klub saiki. Bojone anyar. Bojomu anyar, Mbah. Apa kamu Garwane enggal anyar. Kita karo Sarinta mintuk Comel. Wah, Kok comel to Mbah? Jenenge sapa? Amel, Amel. Jenenge Jurat. Jurat Iki, karo iki. jeneng aku pentil. Surat surat apik jeneng
pentil. Orang apik-apik jeneng. Puas Apik. apik-apik kok bermasalah. Elek wae ora apa-apa masalah. Pen iki mboten bermasalah lho Mbak iki. Ya ora amanah. Amanah grupane kriminal. Loh, Orang kok iso? Ya kan jenenge ora bermasalah ya liyane bermasalah kriminal ngono. Lelek ngono wae karo dirasa. Rasa nutup-nutupi. Ora tak tutupi tanpa tedeng aling-aling Pak Agugi. simbah wis do rawuh. Nggih, Mbak Baut. Eneng sing nyokot Bang Api. Pakmu, kowe iki dudu kembang api. Kira Bang Api. Kowe iki jenenge dupa. Oh. Nah, sing ngematke sing tenanan, nek kowe kembang api, nek kembang api wis nyonyor kuwi mau. Lambene, heeh. Begitu. Kletok-kletok ngono ki an. Lah sing kepenake kae wis degan ya. Ndi to, Mbah? Oh lah iya, leres-leres Mbah iki yo ngersake unjukan ingkang legem-legem ngoten nika, nggih. Kae, Mbak. Kae. Nggih, sae. Nek liyane kelebon jemen, kok iki kelebon baut jare Mbah Baut. Piye to? Kok iya? Iki ki asma Kinarya Japa lho, Mbak. Mbah Baut ki. Nggih, Bang niku. Iya. Sing ngomong sok. Ya. Aduh, pun lajengaken nggih, Mbak. Monggo Mas Jarot. Peteng dedet rasa ing atiku. Oh, yakin dhewe. Kepru kabarmu nyatane sing kondur mung layar ora liya kena kudu. Garwane Mbah Baut medeni pen jebule pen. Lah yo nek nagih anyar ki ngono kuwi mesti seru. Ngene Apa-apa nek iki. anyar ki mesti seru. Kok ngono kuwi amplas tenan yo pen jebule. Apane? Sing apa-apa nek anyar ki seru ki mesti apane? Napa Mbah niki? Ngomong kok grentek batune ra kok jelek-jelek. Oh lah. Lah batune nang ndi, Mbah? Batune Batune tak nang kene ndi? kok mosok batune ning ngarepan. Lah kek pundi sakniki? Neng kene. Daku. Oh nek tak batune dicas ngono kae. Nah, Semono kok batu to, Mbah? lah apa? Lah, Jarum pentul. kok jarum pentul lho pen. Lah iya. Sembrono. Landep lu pen mang. Lah apa Oh, iya? landep to niki. Coba apa piye kowe? Lah biar nek menurutmu piye rasane? Ora Rasane, rasane. Heeh. menurutmu nek rasane iki ya rahasia. Kuwi rasane iki sing iso ngrasake iki wonge dhewe-dhewe. Oh, Kowe aku ngono. kaya ngene iki nek kowe piye ngono kuwi. Lah nek aku lek mbayangke nek jarum pentul ki sengkring-sengkring ngono kuwi. Lah
Kurang luweh ngono kuwi. Oh iya, kurang luweh. Sengkring-sengkring gitu ya. Jarum pentolik, jarum nanggung. Lah kok iso, Mbak? Gede ora, cilik ora. Aduh. Jarum Lah nek cilik ki apa? tugel jarume. Jarum super. Aduh, gak. Sepinten, Mas? Peteng dedet rasane Ayo yo. hatiku bareng ngebru kabarmu nyatane sing kondur mung layar ora lira Senengane mucuk-mucuk ngono kuwi nek Mbah Buat. baut. Lah jare kowe mau jurat. Ya Dik, Iki buat. Mbah buat, MBG. Mbah baut ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah ut. Pakan demit metringin diminyai biyen katon sengit saiki ngejak rabi Ronggo Mustika Ronggo Mustika Ronggo Mustika nyoto kondang tur kaloko Bola kayak kancane Mbah Baut lagi do teko. Kari golek tembak. Yo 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 yo. Oh ya.
Monska. Iya. Ronggo Mustika. Waduh, kesurupan ta, comel. Si comel ini kesurupan. Comel. Menengahnya jurat. Mbah dereng mbah, urung rampung. Kira kowe serang. Iki kaki magel-magele kok rampung to jenengan ki. Gula malah enak-enak. Nah. Nek ora pahit. Enak kok yo MBG. Babau ganteng, buah apa yang paling manis? Buah. Krungu dhewe. Apa ya kaya ngono ki? Manis, jenengan manis, Mbah. Manis, Mbak Amel. Manis. Manis. Oh, manis. Niyo guraine. Oh, kula stani tambah kencing, Mbah. Mboten to, Mbah? Ora Aja to, Cak. Aja do sia-sia. Mboten sembrono, Mbah. Lah ngaruhke lho kula ki. Ngaruke. Lah turene jenengan wingi mboten Mbah. Dados sing ngeten kok jenengan niku saged seragam. Sweater apa nek iki? Outer apa iki? Aja ngono iki Lah apa mau iki? lek nukokke iki mau ning pasar Rongkop. Aku Gusti. bakal bareng ngejong ning Rongkop. Heeh. Ning Rongkop melian, nek ono klambi apik. Iya. Rongkop ki aku karo
Mbah Baut ki klambine engko kira-kira tak tukokne kaya ngene iki kok wangun apa ora? Wangun tenan jos Mbah Wangun bagus Baut. tak pacaki iki mau ki ya rantene iki lek tuku ya ning pinggir dalan. Gusti meh. Hah? Ngawur tekne kirike muncul gerantene tak jowo kok. Oh lah kirek ngomongin isi do mati. Aduh, korban. Aku jane arep dandan ngene iki. Lajeng Ningo. lajeng. Aku di WA Pak Jari. Nggih pripun Pak Jari. Jenengan ampun dandan ngeten kok wong niki MC ro penyanyine tuwa-tuwa jenengan sing nom. Lah lah. Gusti meh. Kok iso gandeng wah lah ya ini tenan lho face-nya ini wah. Jadi iki mau tak pacaki luweh Nggih. nom saka kowe ro. Lho tenan Mbak nek Dadi iki. ora gelem kalah karo Lho, kowe. katoke ya dibordir. Heeh kan. Lho, waduh. Kuwi Gusti, Ada sapa? yang bisa saya hancurkan? Iya, lung. Sumbangan untuk fakir miskin. Kok saged ngendika fakir miskin? Sapa sing Jenengan? fakir miskin? Juga ya aku ngenayu nyatan aku. Oh iya, iya, coba. Waca. Dibawas, Waca, dah tahu, Mas dah tahu. Jarot. Kowe bae aku biyen sekolah iku nulis ora tau maca. J, menika saking lobster balap. Lobster Ngersakaken balap, lelagon ha-ha. Mbak Amel Mbah Sing Baut. sepisan apa Mas Jarot? Kasunyata. Sing kepindo apa? Jogja istimewa. Sing ketelu apa Mas? Bojo. Loro. Loro. Nah, Oke. Mbah Baut ki didom bojone loro. Hah? Oh, sing niki. Oh, JJ. Iki Bapak Keri. JJ. Oh, Oh, nggih. Oh, iya, JJ. Perangane kene iki tukang mindring. Lah, kok Lah, saged? kok Kok iso? saged? Barek nariki bareng. Sing Pak Jari. dimaksud kuwi ki ora nariki dhuwit. Nek mendring nariki dhuwit iki lho nariki ngene-ngene iki lho. Iku lho, Mbak, simbah-simbah ingkang sampun kersa Simbah-simbah rawuh ngoten iku lho. Kok benek bar tak tarik bener malir aku lho bojo nari aku bareng. Wah, Pak Jari kok tukang kredit mendring to, Mbah? FIF nika ki. Maka ya. J katur menika lelagonipun saking wingking derek Pak Jari menika ingkang sampun kaserat lumantar kanca-kanca Rangga Mustika, Mbah Baut, Mbak Amel saperangan pun aturaken lumantar kanca-kanca Rangga Mustika sumangga. Apa ati iku ana limang perkara kabeh ngepisan maca Quran lan maknane Salah sakabeh sapa bisa nglakoni insya Allah Gusti Pangeran dijabahi. Salah sakabeh sapa bisa nglakoni insya Allah Gusti Pangeran dijabahi.
Ayo Gleng. Sikat. Au. Iya. Yuk, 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 yuk. Marak sowan malih Mbak Amel, Mbak Baut, Mbak Feni. Kompak ya nek bebojon iki. Ya Pak Sutri ki ngono kuwi. Pak Sutri. Sempak. Apa kuwi? Amel. Apa? Apa, Apa? Mbak Baut. Aku ki Garwane karo Mbak jenengan Baut lho, ki Mbak. sempak. Tegese sempak ki sempak nuwun sewu. Gombal nika. Nah, sik to. Dadi kowe iki nek ana wong ngomongan ki aja sok kesusu lek Wedi Mbak, aku wedi. Sempak kuwi semangat dan kompak. Wah. Ora kok kaya sempak. Ya. Sempak-sempak kaya ngono-ngono. Berarti wae. penonton iki sedaya ki berarti dadine. Penonton sempak. Mbak Baut. Sempak. Ya. Menika katur lelagon ingkang jumbuh kalian swasana, bebas lagunipun mandat saking Pak Jari. Permintaan lagu au. Nah, Oh iya, monggo. Oke, heeh. Napa? Napa, bojo Mbak? loro. Jejak Nggih. istimewa kasunyatan. Heeh. Ora gathok karo tulisan, Mbah. Menika ingkang paring menika juragane lobster balap. Oh, lobster Ya, balap, lobster ah. balap. Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun. Nah, iki yo ditunggoni juragane tempe iki tenang. Ingkang pundi, Ingkang Mbah? pundi? Juragan tempe ingkang pundi? Kae tempene. Aku juragane ning kono kae. Oh, Eh. juragan. Ingkang pundi, Mbak? Kula tak moro. Pundi. Jet. Pundi. Oh, nika. Jis, keng dalu Bapak. Oh, Nggih. Ibu, Ning kono tenang jis. wae. Oh. Kayak iki mau wis mecahno dhuwit gek mantune kae mecahno piring. Ora Ceples apa-apa. dong. Ceples. Ya. Katur lelagon nggih Mbak Baut, Mbak Amel. Jis. Lumantar kanca-kanca Rangga Mustika. Rangga Mustika. Nggih, pimpanipun Celutan. Bapak Jari sarjana hukum. Oh, nggih, Pak Jari. Nggih, menika. Jari ki kadane Nggih, ben sangat sing kuliah melih dados magister. Oh, ngono. Nggih. bojoku rasa kuliah wis duwe. Lah napa, Mbak? Apa Pak gelarnya apa? Magister to. Magister. Magister. Magister itu lho, sak Ora sarjana. magister. Magister, magister. Lagunya, yo goyang Mbak Baut. Patah-patah. Yo. Ah. Ayo Mel. Ayo Mas. Selamat malam Rangga Mustika. Luar biasa. Tampil spesial malam ini. Goyangin jiwa.
oleh iki. Ayo Dek, ayo. Bojo loro piye Mbah? Piye piye? Nyanyi nanti mecano kaca ngarepan lho. Kok iso? Kok saged? Kok saged? Ora entuk bengok-bengok. Lah Ya iki wis ngene iki. piye? Di no. Lho nek ngono ki betah 5 dino. Jenengan ki Ya Allah. Mbak Amel luar biasa swantene ya Mbah, cemengkling sae. Sing Jawa Timur Tulungagung jenengan sing pundi? Kono kok Tulungagung wis kok kliris sithik. Aku iki mau perjalanan rene wis 7 jam. Halo, 7 Nek jam. ora meng mergo ronggo mustika iku Mustika. aku ora bakal teko kene. Halo, Sapa? Hah? Kowe 7 jam tekan kene ora mergo Ronggo Mustika. Lah mergo mergo saking butuhmu. oh ya kuwi termasuk. Termasuk yang ngono, berarti Termasuk. kebutuhan mendesak ngono. Ah. Aduh, dan sebagai suami ki kok ya kepetombat jenengan ki. Saya itu keluarga mandiri. Oh, lah, tegese keluarga mandiri mandiri, gimana? Butuh golek dhewe-dhewe. Oh, alah. Kono Jadi- butuhe ya apa, aku butuhe ya apa, dadi kono golek dhewe, aku ya golek Oh, dhewe. alah. Gede ngene iki berarti wis beda meneh ngene iki. Ya wis beda meneh. Oh. Ini ki aku wis nduh mandu iki. Jadi paro loro tombak kok nek ora man. Jaluk gone peni. Ben iki anu Apa njaluk apa? Jare jenenge pentil iki. Pentil. Pentil. pentil, nama panjangnya sinten? Diete peni tetep Jos. Diet. Oh diet, aku Diet. ki sesuk ya tak diet. Wile. Tenang. Coba ngetik nih. Wis. Wah. Iya, lho. Saya coba-coba nek fashion sorono kae. Aku peni iki malah ketoke seumuran iki. Kekeng. Ayo. Ya. Iya. Kapusan demit. Kapusan. Aku wis mbayangno minta enak. Sing tak makno rotuke sing tak cokot malah peni. Ojo, rasa Ojo aku kur Gak, aku. cilik Rasa nek dicokot sembrono. langsung balung. Nah. Jadi nek nyokot ki sing ngene iki Rada lho. cemekel ngerti lho, Oh, cemekel kaya iki lho, aku. cemekel. Piye? Sing kok sawang ki apa? Ket Heeh. mau ki prasaku iki manik-manikku iki apa? Gumono te kemudian yo. Lah dia Boleh ya, kreatif ki ngeten iki Mbah, kreatif. Dadi ki ana sambel iler, ana apa kuwi, kembang walut, templekke ngono kuwi konang. Ngomong sapa wing gur turut prakal delok yecet. Jadi Turut kerakal gak sing tuh? sing ngelim jenengan to? Ora. Sing ngelimi klambine lho ya nek bojo ki mbekne gak dilimi siji-siji. Ora tahu kuwi kaya ngono kuwi. Ora tau, Pek. Anggo Lagune lupa. sing- Iki seluruh Apa? Mbak, dalem-dalem. Ribut, Mbak. Mbak Baut. Sebate.
bapakane niki mboke niki mungsuhe. Nggih. Ya wangune ki anake ngoten lho, anak. Sebate, Mbah, sebate. Nggih, nggih, nggih. Urung to. Derek. Urung ngomong. Dene anake jenggoten. Anake Kula. iki bapakane iki pikir anake aku. Mergane. Ora Bapakane ngono. iki dene disedot karo anake. Niki bapak kula, Mbah. Bapak kula niki. Niki, garwane niki. Lah piye? Pripun, Mbah? Gumonku Mbah Baut ki ndek bojo semene kok ora nyedot ya amen dadi lemu ngono lho nek jare mau kesedot Ya anake. ora ngono jeneng wong lanang ki wis wajibe ngalah. Wah, ngono kuwi. Wong lanang Wajibe ngalah. Aku kimplak-kimplak bojoku semene kok dikira aku wonge kepiye. Nah, padahal Ora uman terus aku. kok kan butuh. Mbah, ngersake napa? Apa Ngersake bojoku napa? tekon? Ngersakne lagune napa, Mbah? Lagunipun apa, Mbah? Tambal Ngersake napa? kondur. Oh, manut. Oh, Manut. manut. Sing penak, sing gumya, apa Alus. sing alus, apa sing piye? Manut nggih. Oh, gumnya. Nunut, kuwi Nunut, Mbah, nunut pelayan. Manut sumber. Nunut. Sumber wong Nunut. Sing siji. Mbah, lak. Saya setunggal, Mbah. Saya setunggal ngersake lagu napa? Wah, Apa? Jeru dilakoni berarti. Wis gelem guyu dhewe soalé. Tekone gur telak. Wah, ajeng itu. Urung, sik urung. Saya Sik tenang. ora wani-wani. Berarti dengan mengko ndak digulung lho, Mbah. Anu Mbak, kita Loh. kan teman. Ayo kono. Boten Bapak. apa-apa. Kan bukake gendreng. Ayo kono. Lah, Ayo. aja sembrono kuwi gede dhuwur lho Mbah, kowe engko nek dicangking. Gendruwo. Mas. Mas Jarot. Gusti. Mas Jarot. Lho kene. Aku ki anak-anak rambutnya urung tukuh. Rumangsaku lightingnya mau guru nek papat. Barang saiki tambah parlet. Pak, Kurang ajar. Aku dilokno noman urang jare. Sak noman urang. Jare aku. lah yo wingi lobster balap mau Jare ta? aku noman urang. Ya ampun, gek ono mereknya gek pen. Apa? Bogo. Ora apa-apa, Pak. Mau wis nunggu wae timbang kowe Sembrono. sia-sia wong Ya nom-nom kaya ngono kuwi. ampun, Wis Mbak. tengok ah. Bojomu ki ya ampun, Mbak. Ya kok Mbak ya, kawatenane mbak koyo ya ngono ki, Mbak. ditukok-tukokke wig. Wig, ngono lho. Ora Bu. usah kaya ngene aku tetep sayang. Sayang. Wingi ditukokno wig aku ora marem aku terima wig. Ya. Gak aku. Aku gelem aku. Mbah Baut ki ya mene kok ya wis wakwik. Wig, wig. Gak telen lho wig. Oh, kukur-kukur ta tegese wakwik ki. Kok tarik ya, Mas? Oh, tarik Mbah Baut. Nggih. Yo. Yo.
Iya. Pak dosen ayo gas. Yo yo. Yo.
elo ya elo ya elo ya elo ya tapi tenan elo ya elo ya sarwa ireng sadakane yuk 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 Rangga Mustika yuk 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 oh ah e o e o e oh ya cembu ah yuk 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 sembuh. Laribin. Lure lure ulane sawa lure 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 ulane sawa sajan cilik tutune tawa jos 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 Ijo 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 aja diundui ayo Ijo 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 aja diundui Wong sing abang ora kurang-kurang duwe bojo sing duwe bojo ayo dirusui Ayo dirusui sing duwe bojo ayo dirusui Ayo dirusui tukake kendang mata keranjang sikat ya ya ayo Bali, Bali, Bali. yuk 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 Yuk, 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 yuk. Ciandiak rare. sandak tali gocine Au, pewu. Tang, tang. Tang, tang. Oh, e o e o e o e o e e oi oi. Gusti kono kayune sing girong jebule Mbah Baut iku lek anak tang, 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 tang. Tang. Dreng. Tang. Tang, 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 tang. Tek. ampun mbah Oh, tek.
Babak angka kaping kalih sampun paripurna Mbah Baut, Mbak Amel, Mbak Feni. Sampun paripurna. Nggih. Kaki ngawe sapa? Ngawe sapa kae? Orang ngawe kayak joget. Oh, meng joget, meng tawil-tawil. Utak-utik ngono kae. Loh kayak waduh. Dilor di kidul, dilor. Pada kentung. Mbah Baut kan Wah, pasang lagi hairstylist. tunggale nggonanmu tambah jebule. Uduno yo. Nggih. Sampun, Mbah. Nggih, dawuh-dawuh pripun-pripun. Kantun kalih menika pripun? Kersane pripun? Hah? Kena udah. Kena godo. Kena udo. Aku sok kena wuda ya. Heeh. Mbah, Mbah, nyun sewu. Lelagonipun menapa? Ambali nggih, Mbah. Nggih. Saya cetro mbak. Kena udah. Iya. Kena uda, Mbah Baut. Mbah Baut. Kon udo Mbah Baut. Kon Iki wuda, teknik. Mbah, keterangane jenengan. Lah nek aku ora masalah. Lah sapa Mbah sing masak? Bocah-bocah itu apa ora demit bubar. Aduh, ya mboten to, Mbah. Ora nek bubar. Iki teknen ora kaya ngono kuwi mergane iki wong tuwa omongane rada angel. Oh. Dadi ngomong kena godho kuwi mau kena udo kuwi mau. Kecekele kena udo. Ora yo ngono. Tak kira tene wis los. Di arah udo Gak arah udo ngono. Kowe arep Kek sing setunggal, Mbah, sing setunggal, Mbah, sing setunggal. kena udo, kowe Kek kena jenengan kena napa? manut sik tuwa. Oh, berarti padha. Padha. Iki nyanyike sak lagu terus bali padha bareng kabeh. Sing enom manut sing Sing tuwa. tuwa. Do rungono. Nah, berarti wong loro ki butuh kabeh. Maksudnya ki lagi. Nika sanes sorot, Mbah. Sanes. Banner nika kok sorot. Dicok salah sih kae. Apa, Mbah? Bare bener kae. Banner. Kok bener? Sepanduk. Sepanduk nika. Lagune kena udo. Yo, Makanya monggo. kayak Bali bareng-bareng nggih. Kundur. Adine gur manut. Adine gur manut, Nggih. terus sing tuwa manut. Nah, akur ya berarti ya. Akur. Tuwa ki tandane nganggo teken ngene. Nggih, Genah, tekan genah wis tuwa. genah tuwa. Aku iki dek kesandung. Tekleke yo dadi tuwa wong nganggo teken. Berarti nek orang getekan iki sing nom. Isih. Mbak Bau ini masih 17 plus ya. 17 setengah. 17 setengah. Genepe pinten? Yo delok-delok. Genepe telu. Garing genep 2000. Nyang-nyang. Melinjo ta iki yo. Monggo lelagonipun kena udo. Ya, dados Mas. Das, das. Yoi. Ayo Mas Jaro. Mbak Bau. Ya. Si Mbak Ben seneng atine. Yoi. Koreo. Ayo dipimpin Oreo. Dipimpin Mbak Bau di depan. Oreo. Nalika
Ayo Mas Jarot. Sikat tarik.